Lah piro? Nah iya. Hei. Iki ra gekku, Cuk. Iki ra gekku iki. Jepri balik wis Jepri. Nek ora sesuk nek ora gorok wae. Ora ngore kanca. Gorok. Wes, umek. Kelang abang. Yo sing wedok Ana gelang, ana gelang e. Ya aku nek cucuk nang adop. Kan cucuk nang kowe. Tuh. Dile pada